perahu-perahu paling laris yo perahu ku. Pentingnya wis nyambut gawe macam perahu koyo ngene. Hei, buat ni kono lo, coba ni kancane. Kaya apa? Mati kira ngerti lo, ini gua elene. Lah gua yang ngono. Kaya apa? Ngono kaya armada, gaya dewe. Nah terus nyapa? Mungkin anu ni Promosi. Promosi? Lah iya promosi. Ngono jadi bos. Loh, tapi ya? Buangin gua kaya aku. Kenanan perahu. Cuma perahu mape, tapi dan apa-apa lagi tu paling laris. Laris apa? Bendino ya pelanggannya aku. Lo no perahu ya diragati mas, nyambut gaya kita diragati. Neng ini isis, jadi isis angin ini melebu. Ya tapi lara meragat akhirnya masuk angin pernah bosok. Kita tak ragati nanti nama mu nek yup-yupan. Lagi yup-yupan diragati nyambut gaya kita lagi sembarangan diragati, ya jono nyambut gaya bojone barang ya diragati. Nyambut gaya piye? Yup-yupan ini enak. Nanti. Hei, payung si Tawi. Aku iso Rono, iso Rene, iso. Temu mapan ning kono tok. Gitu. Wong nyambut gawe mbok diragati to, Mas. Lah pinggire dikek ngono kuwi pengaman iki penting. Wis tak ragati masuk koyo ngene. Iki lho. Roken. Temu enek ora? Endi? Iki. Gan. Jaman kuno kuwi. Lho ora apa-apa, kuno. Lah sing penting iki. Awakmu dhek iki payu piro? Duh, 18 ini wis setengah hari tok. Piye to? Aku wong 20 iki ban sitoke cukup. Yo ngono ngomongi kancane ngeragate aja nyek ngono. Yo ban sitoke prau apik ning pelampunge ban iki wis ora nutut kowe. Sing penting lak tak ragati praune, Mas. Sing didelok iki karep dek prause. Lho, sing penting iki pelampung. Yo prau to. Nek praune bocor pelampung elek, arep ora kedelep. Lho, justru sing mlebu ning kene tak kon delep-delep nek. Goblok kuwi penumpange bongko kabeh nek ana praune. Iki ana kok lek sampe enek penumpang iki kok. Iki Mas bacap aku. Napa? Sampe enek wong rene kok mbok mlebokne ning gonmu. Wah, tak bong praumu. Lha apa meneh nggone pelangganku? Lah tak ora tarit kowe. Tak tumplekne kowe. Iso ngono pelangi prau. Hah? Tak ge bocor. Lho. Wah, berarti sing ge bocor iki raimu kuwi. Cuk raimu kuwi lho. Lah apa sapa? Kowe ngejak geger terus kowe. Kowe ngono lho, pindah ning liyane kali kene lho. Lha iki nggonku lho. Iki dermagaku, dermaga. Sing ndi? Iki. Lah iki laku gawe lho. Sing separo kono, sing separo aku. Ndi iki prengku? Iki prengku goblok. Prengku. Ndi kowe juga kene sapa? Iki tanahku. Lah tapi kan prengku. Tapi kan pakuku. Lho, tapi kan taline taliku. Lho, sing iki bane banku. Tapi kan iki kabeh Gusti Allah. Ora usah ngayal kowe. Kowe rasa ngeyel, kula kowe wis ngegi kere ya kere ae rasa sembe. Iki lho aja koyo ngono wis rezeki dhewe-dhewe. Ora iso. Pokoke tak servis sing luar biasa ngusret. Bro, ya iki kan wates e sampe ngejak geger. Kowe mulih ngene aku tak ganti. Apa nih? Praumu. Lha iki praumu sapa? Praumu. Wis sapa? Wis sapa? Sing duwe. Iki ceritane praumu goblok. Lah sing duwe aku. Lah iya. Lah iya nyapa? Praumu iki prauku. Iki tamasya iki sesuk tak kei kulkas. Di setrum endi? Golek. Yo, dadi setrum teko omah no. Kowe kulkas. Aku bok. Bok iwak ae lho. Tak kei es. Kulkas karaoke tak lebone kene sopen. Ora percaya kowe. Ora percaya aja. Wis, saiki yang penting pelanggan. Iya. Sing endi sing laris, sing penting pelanggan. Sopo sing kenek kuwi pelanggan? Yeay! Lur, lur. Iki lho. Iki lho. Prawa iki lokasine iki pas bener ning kene iki. Tapi saya endi ya iki? Mas. Mas. Nggih. Nyun sewu badhe tanglet. Nggih. Persewaan prau Harsono niku ngene sinten? Lah, Luhar. Gunmu Luhar iki. Wis, Pak Harsono. Ora. Aku wis ning dinti medsos iki. Sampe goleki prau kuwi to? Nggih. Sampe namanya apa? Niki kondangan niku prau yang aman. Nggih, aman niku aman 5 menit 10 menit kelem. Heh. Iki lho. Lho, ora usah ngrungokne omongan niku. Iki soalé niku kula badhe mancing. Lah iki paling penak iki ya iki praune. Niku aman ya, Pak? Aman, aman. Sampe ape mancing to, Mas? Mancing, Mas. Bayar piro? Pinten to per jam-e pinten iki, Mas? Nek teng mriki anu persewaan ngene Pak Harsono niku per jam
50.000. Alah nggih kula selangkung 2 jam. Heh. Selangkung 2 jam iki. Kula nderek jenengan Mas. Mas, kleru. Kleru sampean. Kok kleru to, Pak? Kuwi tak dune saiki, kuwi jaman kapanane. Saiki 20.000. Oh niki postingan Mas. Saniki pinten? 20.000. Nderek jenengan. Kleru. Gonku gratis. Gratis kuwi. Gratis. Iku rong dino Mas, aku 20.000. Saiki gratis. Plus hadiah HP. HP. HP mangan kula kula beten. Tane kok HP, HP ndi? Lha piye ta? Sing penting awake dhewe laris perkara asil buri. Mas, gonku sampean sak umur hidup sakit empat niki gratis gratis kakek wedoan. Iku lek iki kula demen Mas, niku demen. Wih, piye? Gratis nggih. Nek jero karaoke full. Wonten LC-ne nggih. Alah, niki mangan kula. Ora apa, omongane apa kuwi? Omongannya apa? Gratis. Gratis. Terus? Wonten karaoke. Karaoke. Komplit. Walah, kui. Sak keluargane sampean umure sampean kecil. Wes aku sing bandane kabeh. Sing kayak blonjo, pendino aku. Iki lho. Ora kok semua seumur hidup. Iki gratis oleh digawa mulih. Niki yang saya duit Mas. Saya oleh digawa mulih sampean sing tak kayak beras. Wah, iki aku cocok. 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 Nih, gratis. Kula jenenge. Bapak ibuku moro tua tak kene sampean kabeh. Wah, beruang. Sama orang tua. Orang tua. Ya. Orang tua sing dine. Prau sing dine. Lha apa lha kowe ya ngono. Lha sing dine. Mas, Mas, Mas. Kok malah gegeran kula niki badhe nyewa lho, kok badhe nyewa. Wis sing paling Pelampung. Aman yo. Iki rene Pelampunge. Lha iki matamu iki. Wah, ku matamu dhewe ku lho. Kurban iki jaman kuno. Mas, nek prau, prau apian sing iki. Tapi nek keamanan jelas sapi kono Mas. Yo justru sing aman kuwi Mas, gampang ceblok, gampang kecemplung. Iki ora tahu. Sing penting iki amane, sing penting iki pelampung. Oh nek urusan prau gak masalah Mas. Gak masalah. Sampeyan pakane apa Mas? Pakane biasanya aku gawe urang Mas. Balah burger kene. Heh. Gawe burger kene. Iwake api-api mesti. Alah iwake Mas, sampean njole iwak apa? Iki padahal kali to. Kali. Iki sampean golek apa kuwi jenenge nus. Nus ane. Cumi. Komplit Pak. Mas. Mas, sampeyan mau to Mas? Iki beto prau iki. Sampeyan ning kono kuwi. Iya. Temu cumi. Cumi. Apa neh? Terus anu Pak, anu dorang. Kakap, kakap. Kene iki pengin golek lumba-lumba iki enek. Enek kono Mas. Prau iki mengandung. Lah aku kene ae no Mas, iwake gedhe. Aja kene. Lumba-lumbane cilik. Kanaan to Mas? Kanaan. Iya. Cilik-cilik sampe lele. Iki prau iki wis mulai teko nenek moyang. Jaman turun temurun dari turun temurun iki wis turun wis sekitar nenek 10. 10 tahun. Putu-putu-putu lho. Goblok to Mas, tak jamin sampean. Aku melu-melu kono ndak apa-apa, tapi keselamatan sampean terserah sampean. Aku sampean melu kono ora apa-apa, selamat tok tapi ora liwak. Monggo. Ndak maksud. Pilihan sing dia maksud. Aku bingung to Mas, aku mbok dikeki pilihan sing apik lho. Kabeh padha enek kekurangan, enek kelebihan, aku kan ya bingung. Semua orang itu pasti ada kekurangan dan ada kelebihan, Mas. Wis to Mas. Wis, sampean milih kono, selamat oke. Tapi iwak ndak enek. Kene keselamatan ya mung enek ngene iki ala kadarnya ning iwak nglumpuk. Dadi kene iki Mas. Iki ngenek aku wis tak kei sensor. Enek iku ya sensor inframerah lho. Iya terus infrared to Mas. Kan kita gawe model robot. Ini sore kaprau nih. Iya, dadi wong canggih lho Mas. Ngene lho Mas. Mas, Mas, prau. Ini selamat ya. Sampean kedelep pangan bajul. Piye, jajal? Ayo, bajul iki saiki wis ra ana untune. Paling ngemut tok. Keritok paling. Malah medeni to Mas. Tapi aku wis gak masalah Mas, aku tetep pendirianku awal Mas. Aku ning kene iki goleki persewaan Pak Harsono Kuntet. Wah, yo monggo wis sampean kae lho. Hei, ya. Delokan kae ora nek mesine lho, kowe ngobek dhewe ngene iki lho. Mas, kene lakone piye, Mas? Iki serba manual, ning selamat. Ning selamat. Nek olahan ngene enggak? Enggak yo. Piye to? Santai, nek nganggo mesin tak dudu ora iso mancing. Tapi karo olahraga yo ngene iki yo. Wah, yo wis kae Mas. Alon tapi mancing oleh akeh. Alah wong ketara kiri paling kira nek duit. Sampeyan monggo. Aku kan rencananya arep nyewa 7 hari 7 malam. Ora, gumun. Anu takon Mas ya? Ya. Apa? Nyapo? Nyapo numpak kono kok numpak gonku. Lah liwate ndi Mas? Yo liwate kono nang colot. Kene Mas, kene Mas. Anu kaduan lho Pak praune Pak. Walah iki liwat kene kan kenek to Mas. Eh tapi aman kok ora lho Pak. Aman. Lho, he deloken. Lho, nggo salto. Lho, aman iki. Lho, ora goyang blas. Disedhane Pak ya.
Lamane aman Mas, kono praune rada gedhe. Niwake lho Mas. Aku iki arep nyewa mosok gere dhewe to, Pak. Kene. Wis. Ah. Iki Pak, tulung Pak. Ini aman kene Mas ora sak mati. Gowone timbo wong kire. Iki aku kenalanku kan dhisik lho Mas iki, Mas. Laris, laris, laris. Pak, urung Pak. Pak, tulung Pak. Penakno, uripe penakno. Kono. Ndang lunga sing adoh. Ya apa? Kowe kok sire? Ndang mangkat kono. Ini harus dipakai dulu ya. Wah, aman nggih, Pak, nggih. Ha, digawe kuwi rumpine. Kuwi genah lah digawe ngono kuwi engko mesti kelem kowe. Pak. Pak. Eh, napa? Kira aku gak ketok, Pak. Mas, nanti Mas ndas e. Wah, kleru. Wes kono, tinggi. Kiri. Ketok kalung. Wis aman Mas, bangunnya sampean manual lho Mas. Sik ban kok iki kan. Duwe. Heh. Ah, nek awake dhewe kedrep. Dhewe ora. Ya ora ning ngono. Kowe lak nggih ngono kuwi malah ketara lak kowe engko kelem. Ini abah-abah. Ini abah-abah. Abah-abah kowe ning tengah kono apa sapa bae nulungi awakmu. Tenang Mas, santai ya. Wong koyo aku lho. Anu mangkate nunggu pirang jam nek, Pak? Mareng ngene. Iki lho juragan. Pak, weh, Pak Bas. Pas sowe ora tau cedhok sampean iki. Gak ketemu karo Pak Basuki iki. Iki lho. Hah? Baskoro. Baskoro. Pak, niku Baskoro. Biasa to njenengan? Langgan aku. Sopo jajan? Mbah. Sing penting diapiki customer, customer. Jo lali. Apa? Lampung. Lampung. Pelampungmu apik-apik. Heeh. Pelampung endi lho? Kae lho, Pak. Bane lho, Pak. Bang. Eh, oh, kono ra iso lungguh dhuwur. Aku jigang dhuwur. Bisa jigang ngendamu. Iki lho, Pak, nderek mriki, Pak. Kalih kula wonten koncone, Pak. Ono koncone awakmu karo kuwi. Murah to mriki, Pak. Murah kadean. Murah wis. Kene enggak bayar. Iwak tak kei, pokoknya sama numpak tak kei iwak 30 kilo. Lho. Iwak kali seneng aku lho dek kuwi. Lho, sama njaluk iwak kali. Heeh. Anae pitik potong iki. Pitik potong. Eh, kene kali iki. Piye? Piye? Walah, gatel, mangan pitik potong iki gatel. Gatel. Kene iki jaminane sate. Sate kambing. Ya kok enak men lho. Kene sate jaran, sak dokare. Aman gak gelem. Sak dokare. Sak dokare. Oh. Sapi, Bos. Sapi sak sungune. Kene. Sapi. Oh. Sak kandang-kandange ning kene kabeh. Ning kene kabeh. Mbok kae kuwi. Bonus. Bonus. Saklah bonuse koyo dawet. Mangkat jam pinten, Mas? Oh, mangkene. Yo sabar. Sabar. Mas, ini penumpang. Sampeyan iki kleru. Kuwi ngenteni 3 dino lek nek kancane. Kula nek kancane sampe dibalekne nek goblok kowe. Waktu kula niki. Iya, mari ngene. Pun, Pak. Waktu iki mon, Pak. Waktu iki yo mepet. Lah iki mengaku yo nek kepentingan. Nggih, nggih. Mriki mon, Pun. Pancingmu genten ana. Loh, sampean niku badhe nyewa napa badhe adol-adol? Iki apa nyapa? Adol pancing. Tak itu kuli. Tak itu kuli. Sampeyan kleru, Pak. Tukar sewa go pancing. Enggak toh. Enggak toh. Bandung, enggak Bandung. Kali yo. Bigat. Wong yo sing kelengkelen menene malah adol pancing. Enggak duwe duit tak itu kuli iki lho. Wong kerer ini. Bigat. Lah apa bigat? Wong atur pancing ra oleh kon pigat lho. Goblok wong iki. Mboten ono tutupane to Mas, panas lho. Iki. Iki digo ning dindi kena cedak. Lah, sampean arep mancing, kowe iki gampang. Sampean mangkat. Nggih, mangkat iki, sampean mangkat. Iki tas den di WhatsApp karo BMKG. Mari ngene. Di akar BMKG. Iya. Enak apa, Mas? Puting biyung. Loh, Mas. Heh, kuwi apik. Pincaonamu, komedimu.